Hmm. Kowe ngerti? Aku iki sapa WKO terus-terusan nyepili wong gabluk kuwi iki wis luwih akeh wong gabluk timbangane wong sing oleh. Hampir setiap dina ki aku ngonten. Ngonten ning WKO. Umpama nek wong 10 sing oleh iwak paling loro telu. Wong loro telu maksudnya. Kuwi iki ya ora akeh-akeh banget. Seandainya akeh banget kuwi ya aku urung weruh, intine kuwi. Weruh-weruh ya nek nang Karamba. Nek Karamba tak akui, aku weruh dhewe tur aku ya nyepil nyepil oleh nek pas aku nang kono. Ya memang pengalamanku sebatas itu. Sebatas itu tapi neng spot-spot liyane kuwi nek agak gabluk beberapa hari gabluk loh. Sing aku wis ngomong nek 80% gabluk kuwi memang iya. 20% sing etuk iwak. Nah, nek mung etuk siji loro tak anggap gabluk. Apa meneh sing ra etuk blas. Kuwi. Makanya kan ngene, aku lebih senang dengan pemancing sing pinggiran, sing wong golek serinting, wong golek nonongan, wong golek balak endol, aku malah seneng. Tak anggap boloku karena mereka-mereka itu seperti itu, orang-orang seperti itu ndak ada yang sombong. Nggak ada yang ngagul-ngagul kayak bahwa saya seorang suhu, saya seorang sifu, itu ndak ada.